Bos UJK sing de lagu Mama Arjan. Special perform Wadlan Bos UJK wong lanang pirang-pirang sing ganteng ya ora kurang, tapi oma bagas sayang sing gawe kula terlope-lope. Oma bagas paling sayang, oma bagas paling eman, oma bagas paling sayang sing gawe kula tercandu-candu cuma ayam sing gawe kula kedanan. Oma bagas sayang sing gawe disayang-sayang. Oma bagas ake wong lanang sing tekan nawakakeun nomor WA, tapi langkah-langkah sing paling setia mung cuma hayang kita. Ake wong lanang sing luwih oma bagas sing terpilih, karena langkah-langkah wong ning alam dunia mung cuma hayang kita. Ayah ampun kan sepisan. Omay bagas matur kesuwun. Omay bagas sayang. Bos UJK Mama Rere sayang, Mama Nazma. Bos UJK bareng Omay Bagas, Mama Nazma, dengatin saya. Special perform Wadlan Muda Mama Pina yang lagi monitoring. Feature Osman Wong lanang pirang-pirang sing gantengnya ora kurang, tapi cuma sampean sing gawe kula terlope-lope. Akeh wong lanang ngerayu ning kula ngomong I love you, tapi lang kasih mampu sing gawe kula tercandu-candu cuma ayah sing gawe kula kedanan. Cuma ayah sing gawe disayang-sayang. Ake wong lanang sing tekan nawakakeun nomor WA, tapi langkah-langkah wong ning alam dunia mung cuma ayangnya kita. Siapa bos? Lanang sing luwih, bos UJK sing terpilih. Bos UJK sayang, bos UJK sayang, bos UJK sing paling sayang sing duit-duitnya oren-oren. Bos UJK ampun kan sepisan. Wis bos, matur kesuwun bos UJK. Bos UJK
my Billy sayang. Mama Arjan, Warlan Muda. Mama Nazma, Hayati sama majikan. Wong lanang pirang-pirang, sing ganteng ya ora kurang, tapi cuma sampean sing gawe kula lope-lope. Akeh wong lanang rayu, ing kula ngomong I love you, tapi langkah sing mampu sing gawe kula tercandu canggung, cuma ayah sing gawe kula kedana. Cuma ayah sing rasa disayang sayang. Ake wong lanang sing tekan nawakan ke nomor WA, tapi langkah-langkah wong ning alam dunia mung cuma ayang kita. Ake wong lanang sing luwih mung sampeyan sing tekeli, karena langkah-langkah sing paling setia mung cuma ayang kita. Bos Malaysia, Bos Malaysia, Bos Malaysia.